Halo teman-teman, jangan lupa like, subscribe, komen, dan share di Incarku Properti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang bolo-bolo Incarku Properti atau Fauzi Jombang. Piye kabari bolo-bolo? Muga-muga bolo-bolo sehat selalu, lancar selalu, dan puasanya tentunya lebih lancar bolo-bolo ya. Gak enek sing mokel, jangkep, gak ulan. Saiki aku posisi nang Desa Glagahan, Kecamatan Perak, Kabupaten Jombang ya. Iki nge-review ngomentari enek omah didol nang Desa Glagahan iki, luas tanahnya 160 meter persegi dengan legalitas sertifikat hak milik. Untuk akses jalan ini ada dua bolo ya. Bentuk rumah ini letter L, yang depan hadap jalan paving, mobil bisa masuk dan mobil bisa simpangan. Yang belakang juga hadap jalan paving, mobil bisa masuk, mobil yo iso simpangan. Padat penduduk bolo-bolo ya, bebas banjir. Untuk batas sebelah kiri rumah ini tepat di tangan saya ini bolo ya, kencang lurus ah. Ini untuk batas sebelah kiri omah bolo ya, pas bu iki ya, pojokan iki bolo. Terus sampai sini bolo, sampai gini lah ya, pas kenceng aku iki ya, kenceng lurus ah. Iki sekitar lebar depan iki yo sekitar 4,5 meter ya bolo-bolo ya. Memang omah iki raine titik raine cilik bolo, mukanya kecil lah. Ini enek sisa tanah di samping kanan rumah ini sekitar mungkin 40 cm bolo ya. Jadi omah iki bangunannya petang meter, sekitar petang meter, nek tanahnya 4,5. Jadi ada sisa tanah nang samping kanan iki canggu tritis iku sekitar 40 sampai 50 cm bolo ya. Untuk halaman depan ombo banget bolo ya, raine ombo iki iki yo mungkin sekitar piro ya, nek 7 meteran ono bolo ya. Untuk jalan paving nang gone omah iki yo iki sekitar 7 meter ono. Cara motor parkir yo baleng bolo ya, baleng parkir trek lo, iso parkir nang ngarep omah bolo, gak ganggu tanggane ya. Untuk ngarepe lah, ini ngarepe yo seperti ini bolo ya, rumah sederhana yang emperios, enek payone yo koyo bahannya asbes bolo ya. Lantai ini no emperios di keramik bolo, keramik. Omah iki jek layak huni yo jek dinggoni pemilik bolo ya. Jadi omah iki jek layak huni yo jek dinggoni pemilik cek ngenggoni omah iki bolo. Listriknya 450 watt bolo ya, sangat murah sekali bolo. Untuk kusennya dari kayu, depan iki ono wis di keramik dinding si apik bolo ya. Untuk ruang tamu lah, ini ruang tamu nih yo sekitar 4 meter yo, 4 meter mungsuh 2 meter, 3 meter setengah bolo ya. 4 meter sampai 2 meter setengah. Dukure wis di plafon. Untuk ruang tamu iki wis di plafon ya, wis plafon gipsum bahane bolo. Lantene ya wis keramik 40 kali 40 cm bolo ya. Omah iki sederhana, murah bolo ya. Iki mau didol 220 juta. Untuk omah iki dijual seharga 225 juta. Itu pun wajib nego bolo ya, nego sampai deal karo pemilik bolo lah.
Oke, kita masuk dah. Mlebu iki enek samping iki enek ngono bolo. Enek apa ya? Samping ada lorong lah, bahasane lorong. Nah, untuk omah iki atape toko asbes bolo ya. Toko asbes, kita syuting iki sik ngerti sampean yo, iki asbes. Dan iki enek lorong iki sekitar 1,5 meter bolo ya. Lagi di kamar tidure, kamar turune ukuran sekitar 2,5 kali 2,5 cm. Mohon 2,5 kali 2,5 meter kok cm ya. Wis enek dikei iku ya cendela barang sono lawange. Kamar pertama iki nanggone kamar kedua bolo ya. Nah, iki kamar kedua. Weteng rek. Nah, kamar kedua ini gurung di iku bolo ya. Burung di plafon. Nah, kamar 2 iki peweteng bos. Iki sembayangan bolo. Iki sembayangan musola. Nah, iki tapi sementara karo pemilik digawe barang-barang. Nah, iki kamar ketiga bolo lah. Jadi omah iki total enek papat, tapi awake dhewe ketemu telu kurang siji bolo ya. Nah, omah iki full keramik bolo ya. Full keramik, atape asbes tapian. Tapi yo cek layak huni bolo. Ya. Ukurannya per kamar itu sekitar 2,5 meter kali 2,5 meter bolo ya untuk kamar. Rata-rata ukuran tanah iki tempat apa? Kulkas ada dari sini pawone bolo ya. Lah iki nek pawone ngono apik bolo. Apik lho, asik ya pawone sono. Keramik dindingnya ini sorry ya, di keramik bersih terawat bolo. Nah, iki kondisi ini pawone bolo ya. Nang ngarep pawon iki kamar maneh bolo lah. Iki kamar maneh lagi, kamar keempat bolo ya. Nah, ini untuk temboknya memang wis ondrongan tapi belum dipelamir sama belum dicat bolo ya. Jadi butuh renovasi sedikit memoles. Awake mengguri mana lagi sebelah kiri ini jeding karo WC bolo ya lagi. Iki jedinge bolo. Jadi jeding karo WC ku ora dadi siji tapi dewe-dewe jagane enek wong BAB. Nah situke kate atus satine gak royokan bolo ya. Nah, iki WC ini bolo. Klosete kloset jongkok bolo ya. Iki mek. Nah, omah iki letter L bolo. Letter L lagi mek kok nganan maneh. Lah iki sik tak syuting asbes maneh bolo ya. Seru dadi omah iki ngono asine ngono ya full asbes atape bolo ya. Nah, iki menggok maneh latar iki yo jembar bolo. Iki sekitar piro ya? Mungkin 8 meter ono bolo iki. Dawa iki nang embong iki. Nah, iki yo embong dadi omah iki ngono. Latak tanahnya letter L, bangunannya ya letter L tapi letter L titik. Untuk bangunannya ada sisa tanah di belakang dan di depan rumah bolo lah. Iki lho sedikit payonan karo emperan karo pemilik bolo ya. Lah iki posisine untuk payonane. Jadi misalnya bolo-bolo duwe motor iso parkir nang mburi, iso parkir nang ngarep bolo, tenang ae. Nah, iki ya padat penduduk akeh tanggane bolo. Iki dalane bolo. Iki dalane gak dalan buntu bolo. Iki dalan nang sawah iki balik nang kota. Nek tok kota Jombang omah iki mungkin perjalanan sekitar naik sepeda motor 20 menit bolo ya. Nek naik mobil sekitar 25 sampai 30 menit kalau naik mobil nang alun-alun kota Jombang ya. Nah, terlihat itu. Iki dalan nang gone sawah bolo. Nah, omah iki luas tanahnya 160 meter persegi. Iki batasnya sebelah kiri rumah yang belakang ya. Nah, sampai sini bolos itu golekane sih. Jadi misalnya bolo-bolo kang pingin apa ngingon-ingon ya gak apa-apa nang kayak mburi kene iki. Ngingon-ingon wedhus sapi ya kenek bolo. Nah, iki bangunan pres bangunan iki bolo ya.
Jadi omah iki ngono pres full bangunan, maksudnya iku burine iku ya omah tanah tonggoe, tapi tok ngarep-ngarep iki ya sing kadut didol polo. Piye jelasno iki? Sing garai letter L bingung aku nek jelasno rek. Omah iki lokasi nang Desa Gelagahan, Kecamatan Diwek, Kabupaten Jombang. Mohon maaf. Desa Gelagahan, Kecamatan Perak, Kabupaten Jombang ya. Oh, kleru ya. Saya ulang, rumah ini posisi di Desa Gelagahan, Kecamatan Perak, Kabupaten Jombang ya. Ini dijual seharga 225 juta nego bola ya. Nah, ini coba aku mengguri nyusuri ya. Batas pres hati ini omah iki sing sebelah mburi iki, sebelah kanan omah iki pres bolo. Nah iki batako bahane apa kombinasi karo enek sebagian karo bata merah bolo ya. Tak baleni maneh, omah iki lokasi nang Desa Gelagahan, Kecamatan Perak, Kabupaten Jombang. Perjalanan 20 menit dari alun-alun kota Jombang kalau naik motor. Kalau naik mobil sekitar 25-30 menit sampai alun-alun kota Jombang. Untuk legalitas sertifikat hak milik ya ready, siap transaksi dan siap baik nama. Kalau panjenengan minat omah ini dijual seharga 225 juta, wajib nego bolo ya. Nek bolo-bolo minat karo omah iki langsung hubungi nang aku nang 081595727308. Nek bolo-bolo duwe properti mau saya upload di channel saya ini bisa hubungi saya sekarang juga. Terima kasih. Oh ya, jangan lupa saya ucapkan terima kasih yang telah like, komen, subscribe, share dan bunyikan lonceng. Semoga bolo-bolo sehat, lancar dan berkah hidupnya. Amin amin ya rabbal alamin. Demikian dari Gelagahan, Perak, Jombang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video-video saya selanjutnya.